lir sinar Sang Hyang welas asih. Bilih mesi Madurakasa kumeteng nyawiji rasa satya lan susila. Pamor bendha segada mujudake berkah langgeng mring ingkang prayitna kanthi manah suci bakal kaparingan tentreming jiwa lan tuwaing donya. Ing pamedaling semedi lan sesaji anglair manah kang resik. Keris punika madhep puspita damel pangayoman ngluhuraken karsa maringi panglipur ing manah lan saged ngayomi sang prajurit ing dalan Padarma ngudari pepalang saha nglenterake kamulyaning urip. Para sedulur ingkang kinurmatan, mugi kersa sami nyimak pawartos punika kanthi seksama. Keris brojol pamor bendha segada. Keris punika kalangkung linuhung ingkang dipunraosaken ing tangane empu pinunjul saking wesi pilihan. Pamor bendha segada ingkang keserat ing wilane kapitados saged nglumpukaken rejeki lan berkah tumrap ingkang ngreksa. Menawi panjenengan sesami nglempaken niat ing sajroning sesaji utawi wirid, keris punika badhe dados panyengkuyung tumrap ketentreman manah lan kapka lawang rejeki ingkang salaras. Tangguh Madurakasa ing pucuk gagang kepanggih serat Madurakasa ingkang mujudaken teges kadigdayan, prigel saha ketaguhan ati. Kanthi asung niat ingkang suci lan ibadah mawi tekun, panjenengan saged langkung tegar ngadepi pratelening gesang lan pinaringan pangayom saking samubaring sangsaya ngalangut. Mugi keris brojol pamor bendha segada saha tangguh Madurakasa punika dados pepadang dalan, panyengkuyung jiwa lan pambukti tuwah ing saben dinten panjenengan. Ingkang pungkasaning matur ambuk bilih kathah kalepatan ing uga klenta-klentu anggening tata basa, tata wicara dumugi tata krama kula nyuwun agenging jembaring samudra pangaksami. Nuwun, matur suwun.